Kulo ngertenono sira kabeh para manusa yen wis kadung diuripi ning alam donya kudu eling lan waspada supaya ora cilaka kudu manut perintahe kang murba wasesa kudu manut kang murba wasesa murba wasesa niki sinten to murba wasesa niki sinten Gusti Allah nggih to yakin nopo mboten to jenengan terus murba wasesa niki sing pripun murba wasesa niki pripun lek sinau bareng kan nggih pantes to lek kula tanglet murba wasesa niki pripun paling penak niku murba wasesa niku maha segalanya paling penak niku mboten murba wasesa niku maha segala-galanya yaiku Gusti Allah ngoten. Awake dhewe iso obah ya krana Gusti Allah. Awake dhewe iso omong, awake dhewe iso melek, awake dhewe saged mireng, awake dhewe saged napa-napa niki nggih krana kuasane Gusti Allah. Nggih niku sing diarani murba wasesa. Niku murba wasesa niku ngoten niku. Dadose anane Sang Hyang Murba Wasesa sampun manjing tenggene tiap siji-sijine manusa, akhire manusa iki bisa nyapa-nyapa. Ngoten lho. Krana Sang Hyang Maha Murba Wasesa yaiku Gusti Allah, Zat kang Maha Agung sampun manjing tenggene awake jiwa ragane manusa akhire manusa bisa nyapa-nyapa niku wau. Ngoten to. Bingung napa mboten? Mboten to. Ora usah bingung, lek bingung teko. Ngoten, murba wasesa niku ngoten niku. Yen kang akarya jagat niki mboten ngersakake manjing arupa urip tenggene jisime manusa, manusa ora bakal bisa nyapa-nyapa. Ngoten lho. Mboten mumet to? Ora usah mumet, engko lek mumet engko takon. Lah ngoten niku. Dadose krana anane kang murba wasesa sampun manjing akhire jenengan saged obah lah niki ingkang kedah diilingi ingkang kedah dipun enget-enget niki nggih babakan niki obah usike manusa ya krana diobahne krana ditulungi Gusti Allah. Lek jenengan iki saged tansah eling pas nalikane obah, wah obahku iki sing obahne Gusti Allah. Aku iso ngomong ya krana sing ngersakne omong ya Gusti Allah. Aku iso mireng nggih krana Gusti Allah. Lek kabeh niki saged dados seronone eling nggih niku dikirin jenengan bisa langgeng, bisa sampurna. Niki lho. Dadose cara wong cara teng kitab-kitab niku bahasane dadi napa? Daim niku. Salat daim. Lah niki. Niki kenging dados zikire niki. Awake dhewe obah ya krana Gusti Allah. Akhire kan saged nyebut to Allah. Kula saged pirsa panjenengan iki ya krana Allah. Allah iki. Kula panjenengan tasih urip, awake dhewe tasih urip. Iki uripe Allah iki. Akhire kan elinge marang pangeran langgeng to. Lah, saged napa mboten kinten-kinten ngoten niku? Saged napa mboten? Wis angel. Angel ya asli angel.
Mergo manusa iki mung kadang-kadang iki peh diwene lali nggih alasan. Manusa iki peh diwene sifat lali kelawan luput. Iki kadang kali manusa iki alasan. Kadang ngelali barang padahal. Nggih to. Ya wajar manusa iki lali, memang sifate ya lalen kok. Nglalian kok. Nanging ya aja nemen-nemen to rere. Nah, bisa pas nalikane awake dhewe niki dikersakne enggak, dikersakne eling, kudune ya ndang eling bahwa apa? Kita diciptakan ini ada yang menciptakan, kita bergerak ini ada yang menggerakkan. Ngoten lho. Bahkan kenyataan kita ini nggih niki nggih wujud kesempurnaane zat sifate Gusti Allah. Ngoten. Niki kedah dados seronone elinge marang pangeran. Anane panjenengan iso dadi elinge. Ngoten. Obah usie ambekane iki kudune kena dadi serono ilingi marang pangeran. Ojo sampai dilalekne babakan iki. Lah manusa iki kadang iki bingung golek butuhe urip. Nanging dhewe-dhewe lali lek jek urip. Lah repot to? Bingung golek butuhe urip, tapi iki gak iso eling yen awake dhewe iki isih urip. Lah ora iso menikmati uripe. Nggih to? Ora iso menikmati uripe niki lho, krana golek butuhe urip, pas iki ditekek sirah-sirah, ditekek kuping-kuping, ditekek mripat-mripat, ditekek lambe-lambe, ditekek rambut-rambut, ditekek bokong-bokong, ditekek ruwet-ruwet pokoke. Mulai ngapalne kapan? Kados ngoten niku. Krana sangke bingunge golek butuhe urip, sampai-sampai manusa iki ora bisa menikmati uripe dhewe. Yen manusa niki kok sampai lali nikmati kanugrahan arupa urip sing wis manjing ning gone manusa, ku berarti wis padha nglalekne sing maha kuwasa. Diling-iling niki. Carane menikmati niki wau pripun? Nah, carane menikmati urip niki sing akeh syukure. Bersyukur. Dadose tiyang niku lek saged bersyukur, akhire saged ngrasakne nikmat. Oleh panjenengan niki golek duit ngoyo, golek rezeki ngoyo oleh, ning aja nemen-nemen sing roh wayah. Nah, kadang niki nggih, bingung golek butuhe urip, wis kadung nglumpuk akeh bondo donyane, delalah iki lorone teko, mergo kekeselen. Setruk jeglek. Hah. Akhire mangan iki ora oleh. Mangan sate ora oleh. Wis aku tak sunduke ae satene peken maling ngono. Angel to? Angel. Mulane urip iki sak madya wae. Sak derma. Penak lakune lek ngoten niku. Dadi wayah nyambut gawe wis teko nyambut gawe sak madya, sak mes dene sak wajare. Ngoten, penak niku. Dadi ora daya-daya, mboten daya-daya. Lha wong daya-daya niki kaya-kaya iki napa gunung saandane kae diadahi karung dipek dhewe yo. Lah dilalah wis kadung diadahi karung wayah mikul ora kuat akhire kecetit. Angel neh. Dadi urip aja digawe angel, digawe penak wae. Mergo apa? Allah Maha gampang. Allah iku Maha gampang. Eling-elingen ya, Ger. Iya. Niki kula maca niki lho maksude. Eling-elingen ya, Ger. Mas yo sliramu wis ngerti babakan sing bener. Nanging yen sliramu ora bisa nglakoni babakan sing bener, iku padha karo ngapusi gustimu dhewe.
Lek awake dhewe niki sampun diwenehi babakan sing bener, diwenehi ngerti babakan sing bener. Tapi yen manusa niki kok mboten saged nglakoni babakan sing bener, padha karo ngapusi gustine dhewe. Lah. Memang ngeten niku. Jenengan kula aturi ngeten iki terus jenengan mireng paham napa mboten? Paham napa mboten? Paham. Nah, pahame panjenengan iki diseksani Gusti Allah. Jenengan saged nampi kanthi leres-leres. Oh iya sing diomongne Gus Sandi kae masuk ya. Nah, krana panjenengan dikersane ngertos kalian Gusti Allah, nanging yen panjenengan mboten saged anglakoni babakan sing bener niki wau, padha karo ngapusi Gusti Allah. Mergo napa sing menehi ngerti sinten? Gusti Allah. Ingkang ngersakaken jenengan sedaya saged mireng niku sinten? Gusti Allah. Ingkang ngersakne kula saged matur niki sinten? Gusti Allah. Lelek kabeh niki dibalek nih tenggene Gusti Allah sedanten. Kedai awake dhewe nggih netepi perintah sesuai dengan apa yang sudah kita mengerti. Niki lho. Kok abot entah Gus? Mau mikir kemarin. Jadi nak ngeten lho nggih, nuwun sewu. Hidup itu bukan sekedar mengerti, bukan sekedar teori. Tapi kita harus bisa menepati janji. Janji ini apa? Ya tapi perintah kanti nyoto niku wau. Ora mung pinter omong. Ora mung pinter omong tok. Kudune awake dhewe bisa anglakoni kanti nyoto. Mergo apa? Uripe awake dhewe niki nyoto. Jenengan nyoto apa mboten niki? Nyoto. Pundi nyotone? Tepuk tangan. Oh, berarti cek nyoto. Berarti cek urip berarti. Mulai takon ngacung rada suwi keju diwasan tepuk tangan. Berarti cek nyoto. Lah, krana kula panjenengan niki tasih nyoto urip teng alam donya, kudune awake dhewe niki anglakoni pangertian ingkang sampun kita tampi kanthi ngamalne nyoto-nyoto ngamalne, ngoten lho. Dadi ora mung sekedar teori, ora mung sekedar mengerti. Tapi yo lakonono. Ngoten. Mulane yang seniramu wis diwenehi ngerti, udune ya lakonono apa sing wis mok mangerteni kuwi. Mergo kabeh iku ana jalarane. Bejo ana jalarane, cilaka uga ana jalarane. Mongko eling-elingen sing temenan, ya nggih ya. Niki nek tembang niku ngoten. Dadi awake dhewe kedah saged anglakoni nopo ingkang sampun kita mangertosi. Ngoten lho. Kanthi nyoto orang mek pinter dongeng, nulis lan maca. Mung pinter dongeng, nulis lan maca. Tembi gurine bakal sengsara, tembe gurine bakal sengsara. Lan iku luwih dionekne lho. Dadi urip iku ora mung cukup pinter maca nulis lan crita. Malah ganti dongeng maca lan nulis ora cukup ngoten niku. Ora cukup, kudu bisa anglakoni apa sing sampun dimangertosi.
Nah, kedahe kan ngoten. Jadi ojo sampai awake dhewe niki wis diwene ngerti, nanging akhirnya kita ingkar janji. Karena apa? Nggiye panjenengan, iyone panjenengan niku disekseni pangeran sak temene niku nggih janjine panjenengan marang Gusti Allah. Mumpung wayah isih sore ndang budhalo sadurunge kowe dibudhalne, mumpung wayah lingsir wengi ndang menengo sadurunge kowe dimenengke, wong sabuwana kudu ngimani yen Gusti Allah iku mung siji, Kanjeng Muhammad pungkasane Nabi, reksanen temenan ning jero ati, manusa iku kudune ngerti asal sangkan paraning dumati, ya kudu ngabdi yen diuripi, mongko slamet donya akhirat wis pasti. Dororororeng neroreng mumpung wayah isih sore ndang budhalo sadurunge kowe dibudhalne. Maksudnya mumpung wayah isih sore ndang budhalo niki budhal nyanti. Budhal teng pundi? Mumpung wayah isih sore ndang budhalo niki. Man napa? Ndang budhalo. Nuwun sewu. Niki kan cara sore niki kan isih padang. Gitu? Berarti nyambut gawe golek butuhe urip. Ha. Sadurunge kowe dibu dalre. Terus budhalnya ndi niku wau? Mumpung wayah isih sore ndang budhalo sadurunge kowe dibudhalne. Ha, dadi budal budalnya ndi? Dadi yen awake dhewe niki tasih diparingi kesempatan urip, ndango tandang apa sing sak perlune ditandangi. Ibadah oke. Okay. Ngoten lho. Nyambut gawe iya. Ngoten. Nah, dadi mumpung wayah isih sore ndang budhalo, budhalo nyambut gawe, budhalo srawung karo tangga, budhalo nata kerukunane. Ngoten-ngoten niku lho. Budhalo ngibadah, ngoten niku. Sadurunge kowe dibudhalne maksude is dae. Lan-lan. Lah wong mati apa iso budhal dhewe? Sakit budhal dhewe napa mboten lek wis mati? Nah, mulane kudune awake dhewe ndang belajar budhal sadurunge dibudhalne. Lah, wonten istilah Jawa niku ngeten. Wong kuwi timbangane kepepet, angur ndang mepet. Lah, wong kuwi sadurunge kepepet, angur ndang mepet. Wong kepepet niku penak napa mboten? Tenan to. Lah, kek jenengane senengane mepet-mepet. Enak kuwi. Lah iya. Urung wayahe mepet dipepet-pepet ne. Lah iya. Mulai kajibek iki kadang mepet. Mulai kata sampai jibek rasane.
urung ayo mepet tok mepet ae wae. Heeh. Tapi lek nyawang ngono yo ketok yo marem. Dadi sak durunge awake dhewe dibudalne kudune ndang budal. Budal dhewe apa karo kanca? Dadi wongku sak durunge kepepet anggur ndang mepet. Niku mepet-mepet sinten? Gusti Allah. Jen awake dhewe iki wis kulino mepet, pas nalikane awake dhewe niki kepepet sampun siap. Corane kuda-kudane wis jelas, wah iki mesti ngene iki. Ngono kuwi modele. Mumpung wayaling sir wengi ndang menengo saturunge kowe dimenengke. Lagi, mumpung wayah lingsir wengi ndang menengo saturunge kowe dimenengke. Lingsir wengi wayahe napa? Lingsir wengi wayahe napa? Ibarate manembah eling marang Gusti Allah. Dadi yen awake dhewe niki tasih diparing kesempatan niki kedah saged memanfaatkan dengan baik. Duka niku arupa golek butuhe urip, duka niku arupa ngibadah manembah marang Gusti Allah. Yen sing urip niki kesempatan. Nenging pas nalikane awake dhewe niki dimenengke, cara ibarate niku kesempatan sudah habis bagi kita. Awake dhewe wis ora bisa nyapo-nyapo. Lah, iki kedah diangen-angen bab niki. Dadi mumpung wayah isih sore ndang budhal sak durunge awake dhewe dibudhalne. Mumpung wayah lingsir wengi ndang menengo sak durunge awake dhewe dimenengke. Mergo apa? Awake dhewe niki ana ya krana sing ngonokne ya Gusti Allah. Kok dingonokne piye to? Nganakne sing piye bahasane malah piye? Sing gawe ana ya Gusti Allah. Dadi kabeh iki krana Gusti Allah. Nuwun sewu, Gusti Allah niku sinten to jane? Gusti Allah niku sinten? Wah, iki pitakon angel dijawab iki. Jenengan nyembah Gusti Allah to? Gusti Allah niku sinten? Tuhan. Ngoten lho. Tuhane Allah, ngoten to? Tuhane wong Islam kan Allah to nggih? Nah. Terus bagaimana cara kita mentuhankan Tuhan kita? Apakah sudah benar apa belum cara kita mentuhankan Tuhan? Kadang iki ngakune duwe Tuhan tapi mok saingi dhewe. Nah, iki lho sing sering terjadi. Karena apa? Sifat keakuan yang Maha Esa. Lah repot toh? Keakuan yang Maha Esa. Jadi Tuhan yang Maha Esa itu sudah kau saingi sendiri. Sing jarimu kuwi mang Tuhanmu. Lah terus nyapa kok mau saingi dengan keakuanmu sendiri? Aku moho sugih. Aku sing paling sugih, aku sing paling pinter, aku sing paling suci, aku sing paling bener. Kuwi padha karo nyaingi kuasane Gusti Allah. Mulane dadi wong aja sok suci, aja sok paling bener dhewe. Oke? Okay? Ya dalah. Dadi urung karuan ngibadahi awake dhewe ditampa iki urung karuan. Mergo apa? Apa enek sing ngerti ngibadahi awake dhewe ditampa apa ora? Mulane aja sok gampang alok marang wong liya. Urung karuan ngibadahmu kuwi ditampa. Ya urung karuan sing mok lok-lokne wingi ibadahe ora ditampa.
iso uga sing sering awake dhewe lok-lokne kuwi mang malah wonge tawaduk tenanan, iso mentuhankan Tuhane tenanan yaiku Gusti Allah. Karena apa? Tidak ada rasa sombong di dalam hatinya. Ya. Nun sewu, wong rumangsa gedhe, rumangsa dhuwur, rumangsa sugih kuwi mang kuwi cara tumrape manusana mungguhe Gusti Allah, mungguhe Gusti Allah ku sombong tingkat tinggi menuruti Gusti Allah yen manusa iki merasa lebih baik daripada yang lain. Yo iku sifate iblis. Ayo. Iki padha ngeraya awake dhewe-dhewe iki. Sampai sumuk keringetan. Keringet adem tapi. Ya Allah, bisa tenang. Babakan ngeten iki kedah dimangertosi saestu. Kranten apa? Niki sing dados sangune urip hingga bejo mulya slamet donya tekaning akhirat. Amin. Nenging lek wis ngerti yo lakonono rek. Oleh ngerti dal penak. Dumo ngertos nggih dilakoni duka. Al mboten. Wah, berat. Al mboten. Oh, tak pun. Kaget. Ngaku to. Dadi minimal kita sudah mengerti dan kita belajar memperbaiki sedikit demi sedikit, nggih. Dipelajari alon-alon digiring lantaran ngilmune Gusti Allah sampun didunungake tenggene panjenengan sedaya. Mugia kula panjenengan sedaya pinaringan slamet padhang uripe lan tambah barokah manfaat uripe. Amin. Wong sabuwana kudu ngimani yen Gusti Allah iku mung siji, Kanjeng Muhammad pungkasane nabi, raksanen temenan ning jero ati. Di wong sak buwana kudu ngimani yen Gusti Allah iku mung siji, mulane aja gampang mok saingi. Rasa gumbedhemu kuwi padha karo nyaingi kuasane Gusti Allah. Mergo apa? Allahu Akbar, Allah sing maha gedhe dhewe. Ora ana sing bandingi. Lelek jenengan kok gonta-gonta rumangsa gumbedhe, nggih padha karo nyaingi keakbarane Gusti Allah niku. Rada diwai nggih lek menawi rada keladuk. Sing ngerim nggih panjenengan piyambak. Sing rim awake dewi-dewi. Jenenge wong manusa iki sak temene nuwun sewu nggih. Tugase mung apa to? Mung kon ngempet. Awake dhewe niki lho tugase mung kon ngempet. Ngempet babakan hawa nafsu. Lek nuruti hawa nafsu ora ono enteke. Mulane kon ngempet. Ngempet, ngempet, ngempet. Mulane wong urip iki lakune aja disengkakne. Lha wong daya-daya ora ya kaya nyengkakne uripe. Jenenge wong nyengkakne kuwi, nyengkakne uripe kuwi apa ya pengen ndang mati. Ngoten. Mulane aja gampang nyengkakne uripe awake dhewe. Selak nyapo, selak mati. Wis siap mati toh? Duru, podo. Layo penang, dereng, iya dereng. Alasannya apa? Sangune kurang. Omneh rong rabi bisa. Wih lalu jomblower, jomblower wih. Angel. Angel, angel is. Titenono guys. Tak taging kok. Lan. Pedongane, Gus. Ngono yo ngono rek. Ya, dadi wong sak buwana kudu ngimani yen Gusti Allah iku mung siji. Mulane aja gampang nyaingi Gusti Allah.
Qul huwallahu ahad, jangan kau saingi kekuasaane Gusti Allah. Allah iku mung siji. Aja mok banding-bandingne karo liyane. Aja. Nuwun sewu nggih. Kadang awake dhewe niki nuwun sewu. Kadang awake dhewe niki diparingi amalan. Padahal amalan niku nggih saking ayat-ayate Al-Qur'an. Krono sangke ampuwe ayat-ayat sing diamal niku mang akhirnya awake dhewe iso sukses. Niki contoh nggih. Nuwun sewu. Saged ugi amalan ingkang panjenengan waos meskipun saking ayat-ayate Quran niku iso dadekne musyrike panjenengan Pak Bu. Yen jenengan niki yakine kalih amalan terus ngilang ne Gusti Allah. Niki sering terjadi lho, nuwun sewu. Pun to. Iku mung tulisan, mung wacan. Sing jenengan amali niku mung tulisan, mung wacan sing sering jenengan onekne krana mantepe panjenengan. Nanging lek jenengan niki terus ngandane amalan kuwi mang, terus lali karo sing gawe ngamal. Nuwun sewu. Iku wis padha karo ngilangi pangeranmu dhewe. Dadose amalan niku mung dados sarana manembah muji nyedhet marang Gusti Allah. Dadi jenengan nglaksanakne ngamalan niku wau niku dados minangka dadi syariate utawa dadi ikhtiyare. Nanging tanpa anane tawakal iki padha karo ngilangi Gusti Allah. Ngoten. Contoh ngeten. Fatihah niku nggih, nuwun sewu Fatihah mawon. Niki digawe apik ya iso dadi apik, digawe elek ya iso dadi elek. Mergo apa? Fatihah kena nggih nyantet wong. Duh. Terus piye? Ya terus piye? Nah, kula ibaratne ngeten, kula ibaratne amalan niku wau nggih. Amalan niku wau kula ibaratne kaya apa iki enake? Kopi. Nah, kopi niki nggih. Cola. Nek ketemu bunga-bunga dhewe kok. Dijajal. Nah, contohnya kopi niki, nggih lho. Niki kula ibaratne kopi niki. Niki lek pas diombe ya enak. Bismillahirrahmanirrahim. Larutan iki. Larutan iki wis ngombe kopi. Alhamdulillah. Yo enak. Nggih lho. Mergo dimanfaatne sing apik. Nanging jen kopi niki wau kula sirane jenengan. Kira-kira piye? Niki padha-padha kopine lho nggih. Lek diombe niki enak, lek mboten percaya cobi to, cobi. Enak, sumpah enak. Nanging lek disiramne kuwi ya dadi mala. Mergo apa? Kabeh iku ana jalarane. Bejo ana jalarane, cilaka uga ana jalarane. Tergantung oleh manfaatne niki wau. Ora beda kaya dongane panjenengan. Padha-padha awake dhewe iki omong, padha-padha omonge. Cara wong biyen tiyang kuna riyen kowe padha-padha omonge mbok ya omong sing apik wae. Ngoten nggih, biasane mbah-mbah awake dhewe lek pesen. Nggih. Padha-padha omonge mbok ya laku sing apik, omong sing apik wae. Mergo apa? Omongmu kuwi disekseni Gusti Allah, ge omonganmu kuwi sing ngersakne ya Gusti Allah. Nuwun sewu. Tiang donga niku padha karo wong ngaca. Yen pas nalikane jenengan iki kok ndonga apik bali nggih tenggene panjenengan piyambak. Lek ndongokne wong elek
ngumbali inggih tenggene panjenengan piyambak. Padha karo wong ngaca niku. Jenengan lek ngaca ngoten niku sing pirsa niku gambare sinten? Lah gambare piyambak. Dadi balike ya ning gone awake dhewe. Mulane aja sok gampang duwe prasangka ala ning gone wong liya apa meneh dongane ala ning gone wong liya. Mergane apa? Kuwi gambarane awakmu dhewe. Lho. Dijogo nggih? Dijogo nggih? Nggih. Nah, lek ngrekso ati niki sing ngati-ngati. Kanjeng Muhammad pungkasane Nabi reksanen temenan ning jero ati. Kanjeng Muhammad pungkasane Nabi wis jelas-jelas Nabi penyempurna. Nuwun sewu. Kanjeng Nabi Muhammad teng napa to? Kok Gusti Kanjeng Nabi niku mboten angsal digambar. Teng napa? Jenengan semerup alasane napa mboten? Wah, iki. Ingin tahu rahasianya? Nggih. Iki cara ngrokok seno oleh gak? Aku yo sungkan lek ngene. Iklan yang liwat. Mau tahu? Sumet sih. Marah yo rada sing nyanyi dhewe ngaji dhewe yo wis ra apa-apa wis. Oh wis ben wis. Teng napa kok Gusti Kanjeng Nabi niku mboten angsal digambar. Niku jane no mboten kok mboten angsal digambar. Nanging mboten kenging digambar. Mergo apa? Nabi Muhammad niku wujud nyata sifate pangeran. Wujud sifate pangeran niku nggih tenggene Nabi Muhammad. Mboten. Jane luwih jeruneh iso, tapi aku moh ngonek nenek kene. Lek pengen ngerti nyangkola. Lah piye? Lah iku lek mumet kabeh aku sing mumet pisan iku. Dadose niku sak temene mboten kenging digambar. Alasane apa? Mergo Kanjeng Nabi Muhammad iku wujud nyata sifate pangeran. Contone sabar. Sabar niku gambare piye to? Rupane apa? Terus bijaksana adil kuwi gambare piye? Kena digambar napa mboten adil niku? Ora kenek. Lha niku mboten kenging digambar. Tahu alasannya? Nggih, sampun. Sampun nggih? Nggih. Lek pengen luweh jelas neh nyango ora. Enteng. Sallu ala Nabi Muhammad. Amin. Dadi kedae direksa teng jero ati babagan niku. Iki disumet apa ora dajane? Monggo. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Kula kan mboten ngaji, sinau bareng nggih to? Nggih. Iku tiwasane polone pecah engko tak ngene. Terus manusa iku kudune ngerti asal sangkan paraning dumadi ya kudu ngabdi enti uripi mongko slamet dunya akhirat wis pasti. Nah. Manusa iku kudune ngerti asal sangkan paraning dumadi.
awet dhewe kan sewering mireng babakan ilmu sangkan paraning dumadi. Kuwi iki jane apa to jane? Wis penak-penakan lek jawab. Sangkan awet dhewe niki sangkane kondi. Awet dhewe niki sangkane kondi. Asale teko ndi? Sing nyipta awet dhewe sinten? Gusti Allah. Sangkane kondi. Asale teko ndi? Ya saka Gusti Allah. Terus parane awet dhewe sok lek wis mati parane nyang ndi? Berarti tujuane. Wong urip iki tujuane napa to? Mati. Sopo wong enek, sopo wong urip sing gelem urip terus iki enek ora? Mboten. Jenengan pengen mati napa mboten? Dereng. Wah, iki. Ora saiki. Sik. Pak Rabi sik. Aduh. Ini ngomongnya apa saja. Jadi wong urip iki asale sangkane tekondi ya iku Gusti Allah, terus parane besok nyandi ya kudune iso bali ning gone Gusti Allah meneh, ya kuwi sing diarani iman, cara sing diarani Islam kang sejati. Jenenge Islam sing sejati iku bali selamat marang asale. Sing asale awake dhewe iki ora ana dadi ana. Kuwi sing ngersakne sapa? Ya Gusti Allah dhewe. Kudune awake dhewe kudu bisa balik marang sing gawe.